sak nuswantara gemah ripah Cinawi Kertaraharja subur kang tinandur pari jagung lombok terong kacang dele pohong ngrembuyung kentang kubis lembayung katon ijo royo royo dasar banyune Tunjuk panjenenganipun tansah Koko Sardi. Miwah sumrambah benderaipun ingkang badhe awurwaken sasama nglibur langen beksat ingkang sampun dipun asta dening panjenenganipun warga desa campur sari tayub ngaturan jumeneng saking sasana maring dan tumuju dasar agung sumbere wonten ing sasana Agelar. Tanda gawe anggarap sawahe ora suwe bakal ngunduh hasile bumi nyata murakabi. yuk yuk jos. Hae hae salam salam. So. Ao ao e e o a e o o e e o a o yuk yuk yuk. Amatri prawarga sami bujang mobar jajanan Yuk jos. Aku senangan cara tinulak sangkala karya mulya. Ae ae solo solo so. Ao ao e e o a e o o e e o a o yuk yuk yuk. Amatri prawarga sami bujang mobar jajanan pasar Aku senangan cara tinulak sangkala karya mulya. Matur agunging sembah panuwun kunjuk keluarga gong keluarga besar ingkang hamengku gati mliginipun. Panjenenganipun bapak kula sepuh Bapak Sardi ugi ingkang dipun minangkani saha bendherehipun matur agunging sembah panuwun ingkang sampun kersa amurwakani sasana. Lelipur langen tayub katitik sowan kala sakajeng madurasa campur sari. Saderengipun wekdal kayai wajib kala dipun aturaken setunggal pokok nyawiji tetembangan. Pinangka sralipur dalasan hawa paksoan rawuhipun sang yening para tamu mliginipun sanak kadang mitra pitepangan panjenenganipun Bapak Sardianto. Dalasan panjenenganipun Ibu Keni ingkang sampun kersa anglunggaraken wekdal nderek hangestreni wujudipun ingkang sampun kersa angrawuhi. Ingkang sampun kersa paring sumbangsih ingkang awujud punapa kemawon ugi ingkang langkung donga pangestu dumateng ngarsanipun Gusti ingkang ngakarya jagat. Mugi tansah dipun ijabah sehingga anggenipun gelar hajat lan gelar gati ewadene siang punika netepi darmane ingkang sepuh hangrakit sekar cempaka mulya. Bawahi pernikahan panjenenganipun Mbak Vera ingkang sampun kajatu krama dening panjenenganipun Raka Mas Bagus dan Raka Mas Bagus Mas Doni Putra Atmojo kakung saking panjenenganipun Bapak Suharno utawi panjenenganipun Bapak Bani saking Kasrepan Jombok Pule Kadipaten Trenggalek.